api-api kaya ngene randi dhuwit. Bojoku apa gelem ya numpakne tak kon numpakne lek gelem. Mesti ra gelem randi dhuwit. Ngene iki regane piro ya? Bojoku enek opo ora ya iki? Nyanti wong ya. Aku mulai mulai yo isine bojo tenan. Beh, iki piye iki? Anu piye? Kok deloken kaya ngene iki lho. Tak sewu apik-apik kok ngene lak kowe penggahmu ngluyur. Apa iso nukokne aku kaya ngene iki? Sik lho, Bu. Awake iki ora sah ngene, sikne lungguh kene omong-omongan sing apik. Saman iki lungo ning Hong Kong ben iso tuku sembarang barang. Ya lek karepmu ngono ya wis aku tak lungo ning Hong Kong ae. Alah aku rendang mangket ae. Ning omah yo semek kaya ngene, pengen apa-apa ora patuku. Yo wis to iki ya sida mangkat tenan to, Bu. Iya, aku arep mangkat. Yo, Bu, lek sampean arep mangkat yo tak terne. Yo seneng ngono, ati-ati, Bu. Iya, Pak. Yo wis aku budal, Pak. Pek masuk, asik-asik sok bebas bojo lungo. Sik sore marani wedhus jak ngopi yo. Yo, siap iki budal iki. Siap. Iki wong ning omah kok ora ya. Bu, pancane ora ngerti planangan opo lek kaya iki wedi karo bojone. Tenang bocah kemari. Cah ora jelas jenis ngono ka. Yo dikentori yo. Yo. Dus. Dus. Yo. Dus. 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 Beh, mangan buahe kocet kaya hidupku. Bojo yo wis lunga. Kowe lunga pas aku sayang-sayange. Duh. Duh. Apa jalan-jalan? Duh. Nah, kowe nah. Ya, kowe teko kene ya ini. Ngejak ngopi piye, Mak? Kowe rasane nemu bojomu? Bah, golek kok mburi ora enake kon dia jane wingi kae. Bojoku iki sore eneng. Wis saiki pong ngejak ngopi, wing ngejak ngopi nyanti bebas sorene aku wis demen. Yes, yes. Terne mango. Wah, demen sana bebas. Los. Yo yo yo, budal ae wis mrene. Kowe lunga pas aku sayang-sayange. Masuk ora, Mak? Masuk. Waduh-waduh teko kene tutup ini piye iki? Wis to, dinteni kene ambek santai ambek rokokan. Awake rokokan dhisik sing kepak iki rokok akeh. Aja kuwatir. Ngene iki ceweke yo enak. Bah lek ning kene kok jete kok masalah cewek. Kene iki gudange cewek. Ceweke jan semoga kok gitari rupa ngono kalau. Serat tenang lek ning kene lek masalah cewek. Iki lho pakare, wedang bubuk sak bubuk. Aku. Iki ditakoni iki krungu apa ora to? Pak. Pak. Iki bojone wae. Takoni kok. Tak kok kuwi ae kancane. Pak. Enak apa manis? Kanca aku sing godhog wedang ning kene iki lho. Nganu dodolan kopi. Wong aku ya tas teko lho manis. Tenang, kita sama-sama menunggu. Wis ana Pak, kon
ya engko tak balik meneh. Ih, kancamu iki. Tanen menu, koyo ora tau urung wedok. Aja gumun dhisik kowe urung ngurus singkul malan. Oke, cekak-cekak. Pak, dhisik yo. Oke, cantik. Kemen sapa? Ada ayu menu. Aku wisin no, roh emang. Kui-kui urung. Wis ki ora subuk, ki ora subuk. Lah, wis urung. Si Bainol, Bainol malah sik engko. Tunggale kaya kemeng ki isi opo ndak? Tenang, selama kowe ambek aku sik. Kowe barang wi. Awak dhewe sik wis ngene. Penting ngene. Stok banyak. Beh, kok suwi men iki ketarane? Oh pindah awake iki sing mening. Yo lek pindah, golek sing ayu-ayu. Yo yo yo. Yo budak yo. Nyandi neh iki. Wis to yo yo. Yo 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 yo. Kene ben buka awake ngopi rono sik. Yo siap budal iki.